Ah, Yun. aku pecah kok. Iya. Cakok pona. Anak jenengane kae rene wis tau mbok takoki to, Gong. Wis jagane periaya ya ta. Jadi itu wis persiapan kokno pakane kanggo sandangane bojone to. Wis, kon tak takoki ya bojomu mbok tekokno klambi torong. Nakei dhuwit, kon tuku dhewe, kon milih-milih dhewe, aku ngono kok. Yo, nah ngono nek mbok kuwine kaya jenenge wong, Pak. Setahun pisan. Apa to alane nek ngekeki jenenge seneng karo bojo. Duit-duit lo tak kon bunteli sak 2000 to 10.000-an tak kon gak tak cilik-cilik. Ya, iku malah apik. Tak kon jolo duit Mak. Nanti kacung. Kilo. Yo, Iya, ya robot kono klambi. apa meneh? Kowe lho, aku tak apa ya bojomu. Alah. Oh, klambi kok nomor guri to dadi yo. Ah kok. Mosok ora riyo ora nek riyo ora klambene ora oleh to. Ora kok. Kayak duwe nak kon tuku sekali tempo setahun pisan ngono lho, Mak. Kok iki meneh kok soker ngono. Enggak nek ana dhuwit nyokono. Yo nyelengi to. Wong mesti mendino kok iso. Wasen. Wek nek ndek Wek dino duit atu kok to. ndek duit ki jolo 2000-an lho nak tak cilik-cilik iki. Yo, kalau ki ngono lho, Mak. Ngero apa kok umek Duit iki lho. umek perkara klambi aku sing kowe iki mek bareng badhe Pak Eno. Jakoh, jakoh. Ah dadi iya kok. Iya. Iku kan gede kandhane wong gerang kok Oh, mesti. main sadane ngono main ngono kuwi. Kok ora ngono nek klambi sing apa mosok nek diperi yo klambi anyar. Ah, Iya, wong kene wis umume. Nah, Gitu ya. nama dina kok biadai bae. Kok mau wedi anggere apa kok riyo sing klambi sing apa. Ayut. Ya, Mbah, bayut. Weh, Dusi. Kok klambi sing apa? Kok ora ono liyane.